Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan ke Pamekasan numpak motor pinter. Alhamdulillah, saya punya pisan sangat pinter. Alhamdulillah. Siji loro telu aja lali karo aku. 456 nami lepat mangke kula nyuwun pangapunten nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Semoga langkung rumiyin kita sareng-sareng ngaturaken puji lan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tansah paring mapinten-pinten kenikmatan dhateng kita sedaya. Utaminipun jemnika nikmat kesehatan jasmani dalasan rohani sehingga wonten ing dal punika kita sareng-sareng saged makempal wonten dalempun Bapak Ponidi dalam rangka resepsi pernikahan. Selawat dan salam semoga tansah kita tetepaken dateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awit namung panjenenganipun ingkang tansah kinto antu-antu paring syafaatipun saya wonten ing alam dunya saengga dumugi wonten ing dinten yaumil kiamah ing samangke. Amin ya rabbal alamin. Dumateng Bapak Kepala Desa dalasan perangkat janipun ingkang tansah kaluh hormati. Dumateng poro pini sesepuh-sepuh dalasan kasbuan saya ingkang saking wengkon Sumberadi utawi undangan ingkang tansah kaluh bekteni. Ugi Bapak Jamhari ingkang tansah kaluh hormati. Bapak Ibu mboten kawula aturaken setunggal-setunggal kawi wiji-wiji ing mriki nyuwun pangapunten kawula minangka wakilipun Bapak Ponidi ananging kula badhe nampi atur pangandikanipun Bapak kaseni sajakipun kula wis rada grogi ora iso matur sing saged saya kados Bapak kasen mila panjenengan pangapunten saderengipun nggih. Ya soalnya beda umur dadi kula dereng teko kawure kados ngaten menika nggih. Nggih nyuwun pangapunten. Kawula minangka wakil Bapak Ponidi mboten ngersupen ngaturaken sugeng rawuh. Dateng rawuhipun Bapak Karseni dalasan rombonganipun lan ugi temedhaipun dumateng para tamu undangan ingkang sampun keparengan lenggahan wonten ing papan mriki. Kula ugi ngaturaken agung panuwun ingkang tanepami dumateng panjenengan sedaya. Dene sampun kersa nglonggaraken wekdal saha ngenthengaken saliranipun kangge ngrawi utawi netepi menapa ingkang dados undangan kawula. Ugi mboten kesupen kula ngaturaken matur nuwun sanget dhateng para sanak kadang mitra saking warga Sumberadi tumutaipun ugi undangan ingkang kalu hormati ingkang tansah nderek nyengkuyung menapa ingkang dados niat kula inggih menika ngresepsiaken pernikahanipun antawisipun Desi Wulaningsih dalasan Nur Wahid saking Bandaragung. Dene pikantuk doa restunipun dateng panjenengan sedaya. Akad nikahipun sampun kelampah kala dinten ingkang sampun kapengker kanthi lancar mboten wonten alangan satunggal punapa. Nah yang sana jengipun kula sangat ngaturaken matur pun sangat dumateng Bapak Kasni piyambak
minangka tiang sepuhipun anak kula Nur Wahid ingkang wekdal semang kala wau sampun amasrahaken putranipun lan ugi kala wau ngaturaken salam kagem bapak puniti. Pramila saking punika kawula ing mriki minangka sulipun bapak puniti, salamipun bapak kaseni kawula tampi kanthi atur wa'alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ing salajengipun pasrah keng putra inggih menika Nur Wahid sanget kawula tampi kanthi bingaing manah. Kula sampun rumaos seneng sanget senaoso bapak kasni wawa angendikaken namung sagetipun nyerahaken ingkang putra mboten saged ngandel menapa-menapa. Nah menika ingkang dados pangajap kula sampun matur nuwun sanget bilih putranipun menika sampun disempun serahaken kanthi ikhlas lahir temedhaipun batin. Nah ing salajengipun senaosa menika sampun kula tampi wonten ing mriki ugi kula mboten badhe nggadahi pemanggih menika anak mantu menika mboten, tetep kula aku dados anak kula piyambak. Mila saking punika dumateng bapak kaseni bilih wonten ing mriki kula tanggel jawab kula pentah menapa ingkang dados kewajiban kula minangka dados tiyang sepuh. Ananging kosok wangsulipun bilih anak ing samangke wontenipun dalemipun bapak kaseni wonten ing Bandaragung kula nyuwun kanthi sanget bilih putra kekalih wau wonten tindak tanduk tingkah laku ingkang sajakipun kirang meranani dateng penggalipun panjenengan tumedhakipun sanak kadang dalasan warga masyarakat ing Bandaragung kula nyuwun kanthi sanget dipun paringi piulang bilih kalepat dipun imutaken supados menapa ampun ngantos ing samangke nglisemaken dhateng tiyang sepuh. Sae tiyang sepuh ingkang saking Sumberadi, tumedhaipun tiyang sepuh ingkang wonten ing Bandaragung.